Padang bulan, padang ikhaya rindu, rindu aku lagi. Allahumma salli wa sallim ala
mata di demi mungkin lagi dosa karena tekan Husnul khotimah.
Satikul wan adilami. Allahumma sholli ala Muhammad ya. Wa alihi wa sahbihi.
Salli wa sallim ta iman ala hamada. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. والآل والأصحاب من قد وحدا إيمان إيمان تمان ونسكه رسم بحيا إيمان إيمان تمان ونسكه رسم بحيا Nabi Sulaiman suki nanging purun sembahyang. Nabi Sulaiman suki nanging purun sembahyang. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Iman, iman teman, wong miskin ora sembahyang. Iman, iman teman, wong miskin ora sembahyang. Nabi Ayub miskin, nanging purun sembahyang. Nabi Ayub miskin nanging kelem sembahyang. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Iman, iman teman, wong bagus ora sembahyang. Iman, iman teman, wong bagus ora sembahyang. Nabi Yusuf bagus, nanging purun sembahyang. Nabi Yusuf bagus, nanging purun sembahyang. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Salli wa sallim ta iman ala hamada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Wal ali wal asuha biman qad wahada. Iman, iman teman, wong ayu ora sembahyang. Iman, iman teman, wong ayu ora sembahyang. Siti Fatimah ayu
nanging purun sembahyang. Siti Fatimah ayu nanging purun sembahyang. Ling iling sira manungsa damanana anggon namung ngaji mumpung durung dinarawuhi mola jengking labang kaini ulang kaini rantai kaini kata kaini sawi sandi wong kang durha kumam pangjauh pengiran dasar tanaman wangat perintah tuangan la ilaha illallah al dari kasur bangun wisi sawi sane wakang bekti dawah pangeran kang maha suci mu'min lanang mu'min wadon mu'min iku sedereng
aku ana celere tiba nyemplu mbok irah kembange opo Assalamualaikum.
Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, qasadna al-kafi, wajadna al-kafi, likulli kafi, kafana al-kafi, wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Para sedulur mangerte nono ning alam kubur bakale ono ono pitakon enam perkara kutu bisa anjawab ira. Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, qasadna al-kafi, wajadna al-kafi, likulli kafi, kafana al-kafi, wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Kaping sepisan pitakonane Gusti Pangeran mu iku sapa muli jawab kelawan cetha Gusti Allah Pangeran kula kang kaping pindho pitakonane sapa niku Kanjeng Nabi nira enggal jawab kelawan cetha Nabi Muhammad Nabi kula kaping telune pitakonane apa niku akama nira jawabane ora ana liya ya iku Islam akami kula kang kaping papat pitakonane kiblat ira ya iku apa Ka'baitullah iku kiblat kula kaya mangkono jawaban ira kaping limone pitakonane ya apa iku panutan ira kitab Al-Qur'an jawab syira ya iku kitab
panutan kulo kang kaping enem pitakonane yo sapa iku sedulur ira kaum muslimin uka muslimat yo iku kabeh sedulur ira maula Maulah ya salli.
Asta.